Semakin ombo bolongan niku, semakin besar peluang nglakoni dosa. Bolongan kuping karo bolongan cangkem, ombo bolongan cangkem. Mulane antara kuping karo cangkem niki dosane akeh cangkem. Baik cangkem dhuwur maupun cangkem dhuwur. Sampai Kanjeng Nabi janji, "Man admanuli ma baina lahyaihi wa ma baina fakhidaihi admanulahul jannah." Sapa wonge sing iso jamin karena aku iso njogo barang sing berada di antara kedua rahang. Apa Bu jenenge? Ngisore irung 4 senti cangkem karo yang berada di antara kedua paha. Mboten ngertos? Pengen ngertos? Ngadeg kula didohno. Maka dijamin swarga karo Kanjeng Nabi. Terutama niki. Biasanya sing rapate iso njogo iki ibu-ibu napa bapak-bapak? Hah? Wong lanang nggih, Bu nggih? Heeh, mulane lek nang wong gak kenal ngomong diarani, "Oh, lambe yo lambe lanang." Non? Ucara kene lambe wedok. Mangkane wong wedok gak ana brengose. Asline wong wedok biyen ku ana brengose, Bu. Ya mergo pritil kabeh brengose. Niki aja kaget, Pak. Nek wong lanang gak pati akeh omong, soalnya wong lanang ku bibite tekan Nabi Adam. Adam ku suarane mingkem Adam. Iki ora pati akeh omong. Lah nek wedok bibite tekan Ibu Hawa, mangkane do cuwak. Aja kok hari-hari biasa pengajian ngene iki mentolo rasan-rasan. Ngono tanggane ning nganggo gelang anyar ngono ku ya dirokno pinggire dijawe, "Le, delok ta. Utange neritik kok gelange anyar." Ngono ku sita ya nimbahi, "Lah iya, utangno dulurku ya reng disaur, ngono ku ora isin." Pinggire nambahi, "Le, kuwi ngono dudu gelang emas. Aku roh tukune kok." Dapak gak ngono. Allah ya Karim. Hati-hati Bu niki, hati-hati saestu. Wong pancen wong lanang karo wong wedokku seje, seje. Wong lanang ku ditapani siji nyauri siji. Nanti Kak, ke warung. Wis, wong takoke sito, nyauri ya sito. Nek wong wedok ditakoni siji, lek nyaur 27. Ana wong wedok ke pasar petuk tangga tekani. Kanti yu, anu Dik ke pasar. Ya Allah Dik, Dik pasar iki mundak rumpame to, Dik. Aku budal ke tisu jam 6 yen agek mulai, Dik. Lah sampean tak kandhani apa-apa ku mundak kabeh tak kandhani. Aku nggo dik 500 sewu ngene iki tok. Nah, pindang ya mundak, lengo ya mundak, berambang ya mundak. Ya Allah Dik, aku ning kono mau petuk Pak Lurah bareng karo Bulur Haisin, aku tiba sarak kudungan. Lha wong ditakoki kondi kok tok pindang, tok lombok, tok berambang. Mangkane jere Kanjeng Nabi akeh-akeh wong wedok mlebu neraka ku Bu, nun sewu Bu. Mergo telung perkara, siji cangkem, loro aurat, telu nglarakno atine wong lanang. Ile cangkem Bu. Wong wedok nu kadang mboten imbang. Ngapunten-ngapunten nggih. Kadang ora imbang. Delokane koyo pakaiane berukut busana muslimah. Tapi yo nyelatunan nang wong lanang. Didelok kon jaboe koyo salihah. Aku sampe ndangak-ndangak saking salihae. Tapi yo nyelewatunan nang wong lanang. Wong lanang esuk-esuk ngomong, "Bu, ndek gene kopi, kopa kopi, kopa kopi." Aku pegelen nggih dhewe. Sing lanang ate mangan ning ngomong, "Bu, mosok lawahe mek pindang iki tok. Enenge apa atik takok barang. Karwan enenge pindang ya pindang kuwi. Nggih njaluk lawah apa neh?" "Ya, gek ndok-ndok ceplok enak." "Piye? Ndok ceplok, ndok kem to piye sing diceplok?" Sing lanang terus lemes. Ngelentuk, ndak kuru. Lho pancen susah, wong lanang ngomong ku disentak wong lanang. Meneng ya disentak. Mari masak. Sego jek utuh, jangan jek utuh, lawuh jek utuh. Sing lanang durung mangan, nang bali diwerke intik-intik-intik. Gak mangan. Wis mateng nek ape mangan, lah mangan. Jere sing lanang, "Ya mangan." Paudal kluyur. Nang mangan. Sing lanang keluyur-keluyur ngono ku sik mentolo disentak. Lawe aja ditentekno anakmu rong mangan.
Bojo sampean yang ngono, Pak. Sabar, Pak, sabar. Sabar, ndengon-ngon kaya ngono ku sing sabar. Telaten ning sesuk mati-mati dhewe. Mangkane wong rumah tangga ku rata-rata matine dhisik wong lanang. Ya perkara kaken disentaki wong wedok-wedok. Yang sama ini rapor coyo sak tuban ini disensus jumlah duduk oleh rondo kata pundi akeh rondo sing lanang wis sudah mati sik ngenes kandane. Ya siji mergo niki hati-hati padahal ngapunten wong wedok ing golek ganjaran muso bojo pawenake pol penake bapak ibu khususnya ibu-ibu rungokno jenengan lho dadi wong wedok nampani duit blonjo teko wong lanang glemune matur suwun pak. Iku ganjarane padha karo maca Quran sampai khatam. Trimo matur suwun Pak. Tapi yo angel amit-amit nggih Bu nggih. Mbak No sak matur suwun Pak, ngono ku abote amit-amit. Nyatane aku ora tau krungu ana wong wedok model ngoten ku ora tau krungu. Sing akeh yo nampani dhuwit blanja yo engko mu iki. Kaya ora roh. Sembarang entek. Bumbu jangan entek apa nyambel wae garing. Beras wae nempur, blandani rambut jaji mangan gak ana mah. Sing akeh yo ngono kok. Jenengan nang dalem Bu nggih. Sing kakung rawuh terus jenengan sambut assalamualaikum. Jenengan jak salaman. Salaman karo bojo. Niki tasafata dunu bu mamin khilali asabihi mah. Rontok kabeh dosa jenengan. Kerotok. Teko selaselane dirjintek dosa sampean. Apa maneh salaman gelem ngambung tangane wong lanang salaman karo dicucup Allah Karim nyucup tangane bojoku Bu ganjarane padha karo nyucup Hajar Aswad. Apa maneh sing bojone ireng aswate tenanan. Maka berbahagialah sing bojone ireng. Mbentine iso nyucupi Hajar Aswad tok. Lha saes